muridmu ya wis tak angkat dadi sinden ya Deno. Matur sembah nuwun. Suraya Jombang CB Audio. Dek salaman dhisik. Salaman dhisik ya. Kupang kebel bareng Jombang Jawa Timur Indonesia. Ana longso rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem gemuyumu laras swara gending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku rosliramu. Iya Ki. Aku ngerti atimu yen wis mesine aku tuh jodohmu. Temenan aja nih. Pancen rasa dari rasa kutuli longgon kun rimo liwango aku kending priyo Raga rasa wis rong pintu nggonku ora ketemu kegugah hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga nek duwi sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tulis lakon tresnamu ing gending katresnamu tak tembangke saben kangen sliramu. Satenane aku nangis nanging tresno wis dinaris tak akoni ganti ikhlas ati. Uyungku ngelayung ngambara ing ngawang-ngawang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumete siloku deres mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Wis lima aku kelas wis cukup lan Lelaton tresno iki bakal dadi crita tresno warang kono. Suraya Jombang kaya Dwi Rahma Mas Lita. anjen yo wis suwe. Iya. Masa tenane aku ngerti atimu aku tuh jodohmu. Pancen rasa dari rasa kutuli longgon kun rimo liwango aku ngene priyo. Rasa wis rong windu nggonku ora ketemu kegugah hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga duwe rahmat sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tulis lakon tresnamu saben kangen sliramu. Pancen rasa dari rasa Biyen bene uyungku ngelayung ngambara ing ngawang-ngawang
tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumete siloku deres mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni cerita Tresno Waranggono Meta nggih Mbok bekiak kayune kepleh suaramu penak tambah manis ya oh iya nggih nggih